Mbak ini siapa lek? Iya. Ana baya. Wah, ana seneng kene iki. Iki Baya. Baya kok ngingeti aku mbok rene. Oh sing cocok iki kene. Aku kadal yo. Wanu kok ono dantemke wong. Ana baya. Ora iso mingkem. Kowe gaweke masalah Dalijo kowe. Aku ngerti. Ade Dalijo. Ra iso mingkem. Mugi warga Sidaraja tansah ayem tentrem. Iya, tepuk tangan. Ayam tentrem amin. Yo, ayo Sri. Saiki Nita. Iki bojone sing Ngendang. nang Jaipong. Mantune Pak Sancoko. Putra mantu panjenenganipun Haryo Sancoko. Jen mboten saged mingkem. Kados bayana niki wae. Lho. Pak Dalijo. Wah, aku ning arahe kok rono. Jo, Wes ngopi urusan omah iki. Dalijo. Dalijo. Dipecat iki. Ora ngono kuwi ya. Apa? Aku tidak suka. Aku tidak suka. Terus ngono ki wis. Terus kono like TikTok. Aku Ya, enggak terus suka. nak. Ayo Nita. Tuku lerak ning pasar Kliwonan. Monggo pinarak nonton wayangan. Cocok. Aku ya duwe jo. Apa? Iwak tongkol. Oh, ki mesti arep tongkol. Kok MC Coliwok iki sih. MC Omongane kok do marahi prindang-prinding to. Ora lho, urung rampung kok. Iwak tongkol neng godhong sente. Aku dongkol karo kowe. Oh, apik. Aku ya duwe. Apa? Padi Suradali. Heeh. Lungguh neng kono. Heeh. Terus ngopo? Ayo neng kono. Arep kon pindah ya ora usah. Ayo kuwi iki wis lenggah kono mawon. Parian iki ana batangane. Padi Suradali lenggah wonten mriko. Aja lali karo masyarakat Sidorejo. Piye man cengkokku Apik piye? bener. Ora arep bahas aku. Wong kowe iku mau dibahas yo ketekanmu ki mung semono kuwi. Arep tak ulur-ulur kok. Yo. Mlumpatna. Kok yo kono urung kok yo kepiye? Yo apa? Ayo. Parian koyo wingi. Pariane ra isih siji sing urung. Oh, aku yo kan parian. Ya yo sak rombongan, Wih, Cik. oh, oke. Sing wingi lho, Man. Ubur-ubur. Ikan lele. Ngono iki lho. Akhirnya musuli kono sisan ngopo? Aku dikepyuk bubur karo mbok netole. Jujur. Nah, nek kuwi jujur nek kuwi ketoke. Aku jaga keamanan kowe nembang to kowe. Aku nang kene kok kaya ancik-ancik foto galagil. Piye, Man? Ngopo? Parian. Parian kono. Wong kancane wis parian. Ora usah wedi to karo bune. Ora. Tenang wae. Kono Aku kok wedi wong wedok. oh tenane apa? Wah, so bojoku kuwi. Wah nang omah tak sia-sia kok. Wah, Mbak, sakseni, Mbak. Kerja. Kayak agak angkrem ora. Nembang kowe. Loh, parian kok ubur-ubur. Ubur-ubur. Ikan lele. Ikan lele. Bojoku Agi subur. Bojoku aji subur. Ikan lele. Ora tak kapak-kapake. Wes terus. Mulai rampung-rampung le do parian. Panas udan panas aling-aling Selintru. caping gunung. Neno neno na neno neno na.
nyengget sawon jebles neng tembok bojo loro sugih banget ora mule aku tiru dalange sugeng dalu sugeng amreksani kesenian kita ringgit pacut calpu hani iko geger kuwarasan ameng ngeti ambal warsa kita Sleman ingkang kaping 109 sumangga para warga jalan tok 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 ages tok tok Sarina hayu awake lemu Sarina hayu apa gelem dadi bojoku dawa-dawa jenenge kula kembang-kembang ulane sapa rambat ning wedong kok mlorot mangisor nyaka dada ana maneh sing jenenge ula diwel lah wujute bundel medekel senengane mrambat ning wetapel lorot mengisor nyokot pudel ireng-ireng kok arang-arang timbang lali pilih tintinge yen kowe seneng aku gak ngelarang kabeh padha rawuh neng papan kene nyawut kaca gambare wayang Abimanyu ora iso mabur ayo kanca sregep sembahyang dosaku neng alam kubur siji-siji ayo padha ngaji loro-loro dimen ora bodho telu-telu manut bu guru yen kowe pinter negarane maju Sarina ayu awake lemu Sarina ayu lakok kowe kabeh nganggo biru elaelo sawone dipangan ulen elaelo bocah bodho aja ngaku pinter Jaina jae jatuh jae ji kuntul jare banyak joge bajul kari siji kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi kalau ada umur
yang panjang, insya Allah ketemu lagi. Yo. Cekap semanten ature dalijo menawi lepat nyuwun pangan Mara banjur pengkoti teruske